Di kapan-kapan hajib kita, penghalang kita, penghalangi hati kula lan panjenengan niku sangat kuat, sangat padat, apalagi sudah kadung mengkristal. Niki harus diketuk, harus ditutuk dengan tutuk sing sangat banter, sing sangat kuat. Ngerti ditutuk nih? Eh? Dipalu niku ditutuk niku eh. Diketuk iki alon-alon ketuk iku lho. Diganden ngono ya, diganden yang kuat. Apa penghalang kita? Wes macem-macem. Kula lan panjenengan ndak bisa wusul kepada Allah, ndak bisa teko nang Gusti Allah, nggak ada getaran kepada Allah. Niki penyebabnya menurut Imam Ghazali salah satu dari empat hal. Pertama, karena melihat kepada Allah itu dengan menggunakan hati, boten dengan mripat. Mergo wujud Allah niku wujud ing dalem zihni la fil khariji. Wujud ing dalem ati, ora wujud ing dalem nyata alamul mulki. Alate nyawang nang pangeran niku bukan mripat tapi ati. Cuman ati tidak akan pernah bisa tanpa dengan melalui khawasil khamsi. Nah, akhirnya piye carane ati bisa melihat kepada Allah disambungno dengan khawasil khamsi. Khawasil khamsi niku panca indera. Panca indera niku daya serap yang bisa melihat kepada hal yang bisa dirasa, dilihat, dirungokno. Ini alamul mulki. Ini kabeh jenenge makhluk. Baru setelah delok ngeten iki baru nanti dipikir kali ati, mikir niku lek cara agama niku pakai ati. Makanya ketika orang niku apal temenanan niku disebut andhari qalbin, di luar hati, mboten luar kepala. Tapi lek cara Jawa mikir niku karo akal, akal karo kepala. Sehingga ketika gak mikir apal temenanan diarani luar kepala. Makanya ketika orang itu tidak mikir, tidak bisa mikir dengan hati, bukan dengan akal. Dawuh Gusti Allah, walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahun. Sebenarnya dimasuk lahum qulubun la yaqilun, anune la yafqahun niku la yaqilun, ora mikir. Lah karenanya ati mikir ndelok nang makhluke Gusti Allah, akhire iso wusul nang Gusti Allah. Disinilah didhawuhno tafakkaru fil khalqi wala tafakkaru fil khaliq. Mikira makhluke Gusti Allah, jangan mikir nang Gusti Allah, kamu akan tahu kepada Allah. Malah justru langsung melihat nang Gusti Allah, ora mikir nang makhluke ora bakal teko isone kentir. Rono ningali nang Gusti Allah niku dengan ati, ati niku saged merekam, saged menampung barang-barang yang maujud niki. Ketika ati niku koyok dene kaca milon, kaca cermin bisa menampung gambar-gambar tersebut lek cermine enek, lek ana rasane. Lek urung ana rasane kaya ngeten iki, mik ngeten iki dijagawe merekam gawe melihat gak ketok. Enggak enek gambare jenengan. Mergo padha irenge. Nggih. Iso gawe ngrekam iku lek ana rasane kaca cermin niku lho kan rasa. Mulane ati niku saged mikir lek wis ana rasane niku diarani kolam. Ah, mulane lek wong sing gak duwe kolam gak iso mikir, akhire mboten diarani mukalaf. Nah, rufi'an ummatil rufi'al kolam min ummati an salasatin, saking tiga orang niku dibuka diilangi kolame. Niki siji, gak ana rasane, durung ana milone. Dadi wong gendeng, cah cilik, wong lali niku ora iso mikir. Nomor loro, enek rasane tapi sayang reget. Nah, ini reget. Ketika reget niki akhirnya melihat sesuatu digunakan merekam sesuatu gak cocok karo sesuatu gambari. Mulane digawe nguwasna wonge ayu, wonge ganteng, tapi krana kacane niku kotor, reget, akhirnya malih ketok elek. Ketok burek. Sampeyan ae moto ae putune wonge ganteng tapi putune elek ngono ne. Ah, kacane elek, akhirnya ya malih ketok elek. Tapi suwalike wonge rada elek ngoten, ketika kacane niku apik niku ya iso dadi wening ngoten ya. Nah, ini kan ngoten. Makanya ketika kita melihat orang lain selalu salah, selalu elek, selalu gak pas, selalu gak bener. Delok wong kok panggah elek ae. Ini bukan karena orangnya yang jelek, tapi krana kacane awake niki reget. Lek panjenengan kacane apik, ndelok perkara sing elek niku iso dadi apik, apa maneh perkara apik ya tambah apik. Lho niki. Berarti kudu ana aku ngilangi reget. Lah reget iki apa? Reget iki ana kalane makhluk. Niki sing marakno ora ketok. Nah, makhluk, mulane wong tua sing nglahirno, bapak sing gedhekno, sing rumati awake iso dibenci gara-gara kita butuh maring makhluk sing wong tua ora gelem. Wong tua nolak, wong tua ora setuju. Ini gara-gara makhluk niki ya iso dadi pewegel karo wong tuane. Berarti atine panjenengan ketutupan karo makhluk. Nah, dijak jamaah, dijak salat, jak zikir barang ora gelem, ora ketok ya mergo makhluk. Nomor loro, donya. Weh. Wah niki mboten. Donya niku ya iso marakno adike lho, adik tunggal kandung. Ya. Bahkan wong tua ngono barang ya iso disabet, ya iso di ya elek mau dipuwegeli bareng. Kenapa? Gara-gara donya. Nomor telu, gara-gara nafsu, kepinginan. Nah, wong niki lek wis duwe kepinginan ya ana sing ngalang-alangi lha ya. Akhirnya sing ngalang-alangi malah ketok elek mergo gara-gara kita ketutupan kali nafsu. Krana gara-gara kepingin. Wong salah niku iso dadi apik mergo dheke didorong nafsu, sebab dikei sesuatu yang supaya dheke menangno. Wong bener iso salah ya krana dheke duwe ana nafsu untuk menyalahkan sing bener karena ada sesuatu niku wau. Niki. Nah, terus sing terakhir barang haram. Nah, niki mangan barang haram niki mengakibatkan atine sinyale untuk nglakoni perkara haram. Nah, ketika ada penghalang semacam niki untuk mengingatkan, untuk melihat sesuatu tersebut bisa menjadi kembali kepada aslinya. Niku harus diketuk, harus disrebeti, harus dirijiki, harus ditutuki cara gampangan. Niki sing sampai teyeng-teyenge ilang, gogrok kabeh. Cara untuk nutuki, ngetuki atau apa nih ngomong jenenge malu dipaloni niku siji kongkon zikir sing banter. Niki lek wong sing atine banyak permasalahan, banyak pemikiran. Tiyang kaya ngeten iki lek dikeken zikir alon, turu. Mergo apa? Pikirane rono-rono. Nggih wis la ilallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalah karo mikir kepingin rono, terus mikir Daud, pamane mikir utang, mikir ini ngantuk, Pak. Turu. Lah lek ngeten iki lek zikir kon sing banter. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ben pikiran-pikiran iku ilang. Beda lek sing pun gaene alang-alangane. Pun rasane kuat. Iki gak usah banter-banter. Malah tadi obah kabeh niku alon-alon ngoten mawon pun terekam bagus. Saged paham. Makanya wong sing kaya ngoten niku sing penting tafakur terus. Tafakur. Angen-angen ngoten mawon pun tembus. Lek kula lan panjenengan kon tafakur angen-angen ngoten niku ya ora sida tembus, turu. Nah, beda. Mulane aturane teng mriki ngoten. Nomor loro, di samping jahlin biquwwatin, dengan kuat. Di la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini kan mboten ngoten iki mboten tembus saestu. Nggih, kaya kula panjenengan niku lek ora banter ngoten niku mboten saged tembus saestu. Nggih turun sing satune. Nah, ya mergo napa, saking kandele aling-aling niku mang aling-alinge niku diantarane niku. Ah, papat niku, tapi isine sak jagat kirut iki. Ngoten. Nomor telu, fi jamaatin, bersama-sama golongan ngoten. Nah, wong akeh niku pun mboten sempat niku kita mikir-mikir mboten sempat karena kegeret kali wong akeh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilang mikir-mikir ngoten. Nah, lah lek nggih kaya ngeten nek kur meneng nggih niku yakin niku turu. Ngoten. Lah, masalahe kaya kula lan panjenengan niku zikirnya masih sebatas zikir bil lafzi, belum nang ati. Kenapa? Krana atine kadung kebak. Nah, zikire niku sing sangka ati gak perlu banter, Pak. Mergo wis muni dhewe. Nah, mesine muni dhewe plek, akhirnya anune apa niku jenenge bane banter dhewe. Lek cara logika ngeten. Cara falsafah, filosof. Ketika mesin niku isine bahan bakar yang jernih, gampangan kaya diesel ngoten mawon isine Pertamina Dex. Niku gak usah suara banter, tapi mlayune banter. Seset banter. Tapi lek isine niku biosolar, mboten saged kengen halus, mboten saged. Lah piye, kudu dibanter ning guys, wong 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 kuwi kudu ngoten. Isone mlayu lek ora digetno ngoten nggih mboten mlayu ngoten mon beluke yo gak karu-karuan. Polusi. Lho. Makanya wong zikir buanter niku nggih. Akhirnya dadi polusi, ganggu wong barang ngoten niku. Niki. Lah kenapa? Nggih niku isine biosolar. Pemane biosolar campuran redok po campuran banyu ngoten niku. Lah kapan panganan kula lan panjenengan niku ora jernih, nggih ngoten. Ora iso kon mlayu banter, suarane ora iso halus, ya ngenten iki kon banterno wae ngoten. Lek ora dibanterno ya ora iso mlayu. Nah, pun niku falsafat. Ta ay yajibu ayakun apa zikru fi iku fi jamaah. Dadi lek kaya ngeten zikire berjamaah banter ben suarane tempul, oh tumpul apa tempul? Kumpul menjadi satu, kuat. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Niku jenengan gak iso mikir wis, katene mikir dunya kan mikir apa kalang kabut kena zikir niku wau. Dan iki harapannya nanti bisa merubah di dalam hati. Kenapa kok kudu jamaah nomor 3? Li'anna zikra fi jamaah. Li'anna zikra karena zikir fil jamaatin dalam jamaah iku aksaru luwih akeh apane taksiran labetine fi rafil hijab. Hujubi ing dalem ngilangi pira-pira hijab. Dipanjenengan mikir macem-macem nika mang lho, mikir tandur, mikir ndaut, terus mikir utang, mikir sembarang niku lek kita jamaah terus kuat, gak tercover niku bunan, gak mlebu. Ilang kabeh. Tapi lek alon-alon apa maneh gur tafakur tok, kalah tafakure panjenengan karo mikir utang. Lho, guyang-guyu niki padha pengalaman temenanan kuwi. Lah nggih, pengalaman. Masyaallah. Maka ajma'alan teman-teman konsensus sepakat. Sopal ulama salafan, baik ulama salaf. Ulama salaf niku ulama yang wujud sebelum pertengahan abad ketiga sampai zaman sahabat niku diarani ulama salaf. Berarti terakhir niku pada zaman Mazhabul Arba'ah, Imam Ahmad sak pendhuwur niku sik ulama salaf. Lah sak bakdane pertengahan abad ketiga niku habisnya A'immatul Arba'ah sampai sakniki niku diarani kholaf. Ulama akhir. Ulama pengganti. Pengganti niki ya tinimbang gak enek. Dan lah khalaf dan salaf itu ada perbedaan di dalam teologi dan dalam tata cara bermazhab fikih, bicara masalah fikih. Lek ulama salaf menanggapi, menafsiri ayat-ayat yang mustabihat, hadis-hadis yang mustabihat, niku tidak berani takwil. Takwilku interpretasi atau membelokkan lafadz dengan makna yang lain. Tapi mazhabnya tafwid. Wis wallahu a'lam, pangeran sing ngerti. Nah, ya subhanahu maksudnya katakan laisa kamisli syai'un fil ardi wala fis sama. Contone innallaha aina ma kuntum wa huwa ma'akum. Di mana saja kamu berada, kamu bersama dengan Allah. Wallahu bikulli syai'in mukhita. Allah selalu meliput. Iki bagaimana ngeliputi Gusti Allah? Wis wallahu a'lam laisa kamisli syai'un fil ardi wala fis sama, ngono ae. Bersamaan Gusti Allah dengan kita gimana? Wallahu a'lam. Laisa kamitslihi syai'un fil ardi wala fis sama. Yadullah fauqa aidihim. Tangannya Allah di atas tangannya makhluk. Lah, maksudnya tangannya piye? Wallahu a'lam, laisa kamitslihi syai'un fil ardi wala fis sama. Jawabnya gampang. Nah, karena niku saged dipahami karo ati, gak usah diungkapkan dengan lesan. Tapi ketika mazhab salaf ini berlanjut pada abad pertengahan abad ketiga, di mana penglihatan hati niki sudah mulai surem, yang ada dengan akal. Aklun tobiiyun, bukan aklun ruhaniyun. Aklun tobiiyun itu dengan kebiasaan. Dimaknai dengan kebiasaan, bukan dengan rasa. Ini akhirnya menganggap bahwa ulama salaf mengatakan Allah Ta'ala punya tangan, ya dimaknani dengan tangan sungguhan. Akhirnya ngarani lek Gusti Allah punya tangan. Kalau dikatakan liwajhillah, krono wajah Gusti Allah, ya Gusti Allah punya wajah. Ini seperti mazhabnya Syekh Ibnu Taimiyah. Nah, niki. Akhirnya muncullah ulama kholaf untuk menyelamatkan akidah yang sudah pemahamannya berbeda, keluar dari tafwid, balik mentakwili. Sebagaimana liwajhillah ay li dzatihi, zati Gusti Allah. Khalisan liwajhillah ay khalisan li dzatihi. Kalau yadullah fauqa aidihim dimaknani kekuasaannya Allah. Innallaha 'alal arsy istawa, istiwa ay istaula, menguasai. Kenapa? Karena untuk menghilangkan pemahaman-pemahaman yang mengira, mengaku mengikuti ulama salaf, tapi sebenarnya ulama salaf tidak pernah mengatakan semacam itu. Nah, gak enek ulama salaf sing ngarani lek Gusti Allah duwe tangan, Gusti Allah duwe wajah, gak ada. Tapi gak nakwili, ngene lho, gak nakwili, pasrah ae po jare Allah ngoten. Nah, perlu takwil dalam rangka menyelamatkan. Sehingga karena ulama khalaf niki takwil, sering terjadi didhawuhno kali para imam, iyaka iyaka wal khalaf, alaika bisalaf. Jangan terpengaruh dengan ulama khalaf, tapi harus mengikuti ulama salaf. Begitu harus mengikuti ulama salaf, tidak boleh mengikuti ulama khalaf, datanglah golongan orang yang mengaku salafi, dianggap ulama salaf. Wejo sekait. Kenapa? Karena ketidakpahaman kita. Ngoten. Karena mereka itu menganggap mengikuti ulama salaf, tapi gini ku akhirnya ngarani Gusti Allah punya tangan, punya wajah, ora ngoten nika. Kalau dikatakan innallaha yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya hatta sulusil lail, ya dimaknani Gusti Allah mudun. Nah, Gusti Allah mudun. Nah, ini termasuk kula ngrungokno pidatone wong Kristen sing asal Islam, ngerti Islam. Mengatakan napa niku jenenge tentang napa niku makana Ibrahimu Yahudiya wala Nasraniyan. Apa? Maka masuk akal pada waktu itu kan. Nabi Ibrahim itu orang bahwasanya ya Ibrani, maksudnya Ibrani. Masa mengatakan ما كان إبراهيم حنيفيا ولا نصراني bahasa Arab? Enggak. Lah, iki enggak paham bahwa kalamullah niku ora bahasa Arab, ora bahasa Yunani, ora bahasa apa. Kalamullah بلا صوت ولا حرف. Tapi lek diterjemahkan bahasa Arab ngono, terjemahkan Yunani ngoten, ngoten ya. Nah, mereka kan nggak pahami dengan kalam niku بلا صوت ولا حرف, dianggap ya pakai suara, pakai bahasa, berarti lah bisikannya Allah dengan bahasa. Wah, ini kita yo mencrek ndak karuan. Tapi ya maklum kalau mereka tidak Islam. Tapi orang-orang Islam rungokno sing nggak keteng ngaji yo mempercayai. Nah, kenapa? Karena iya yo Nabi Ibrahim kan bukan bahasa Arab. Masuk didhawuhi kaya di Al-Qur'an niku niku. وإذ قال إبراهيم. Nah, ini gini. Ah. Gila, di bahasa Arab ya pancen ngoten, tapi Gusti Allah gak berbahasa Arab. Ngoten lho. Kepada Nabi Ibrahim juga gak berbahasa Arab, seperti kepada kita, kita niku bisa memahami sesuatu niku juga enggak karena lek ndawuhi ya ora krana bahasa Jawa, tapi kita ngerti terus kita ungkapkan dengan bahasa Jawa, malih bahasane ya kaya bahasane awake, tapi pengertian-pengertian yang masuk di dalam hati kita bukan dengan pengertian bahasa Jawa. Ngoten. Wis. Ah, kalau di dalam masalah fikih, ulama kholaf itu mengikatkan diri kepada salah satu mazhab empat dalam rangka menyelamatkan pemahaman yang sangat banyak bertentangan. Nah, kenapa kok dikembalikan kepada mazhab empat sejarahnya? Dalam pertengahan abad ketiga itu kualitas umat Islam di dalam memahami ayat Quran dan hadis sudah menurun karena umat Islam telah pecah, bercerai-berai, mempunyai wilayah sendiri-sendiri, daulah sendiri-sendiri. Ada daulah Fatimiyah, daulah Ismailiyah, ada daulah Umayyah, Abbasiyah, dan lain sebagainya. Yang sehingga antar satu dengan yang lain ini saling membentengi diri, menolak musuh. Akhirnya nggak sempat ngaji. Fikih-fikih ngoten niku hanya terfokus dengan politik. Makanya kiai kayak sudah terjun nang politik mesti ngajine keter niku, ora pati ngalim ngoten niku. Ngoten niku biasa ngoten. Lah, sehingga ketika ada masalah masih tetap berlaku seperti dulu giniku. Kalau ada masalah dalam hakim, hakim memanggil beberapa ulama untuk musyawarah. Disebut ahli syuro. Dan ternyata satu masalah ketika ditanyakan kepada para pakar-pakar, jawabannya sudah bertentangan jauh. Sehingga banyak orang yang menghalalkan darah dengan dalil Al-Quran. Menghalalkan harta dengan dalil Quran. Wah, ini membahayakan. Akhirnya untuk menyelamatkan ini tidak diperkenankan untuk ijtihad. Tapi dikembalikan kepada ijtihad-ijtihad yang sudah ditulis, rumusan yang sudah ditulis oleh ulama-ulama sebelumnya. Dan bisa dibuktikan dengan penelitian, diperkuat dengan dalil. Berarti dawuhe para ulama-ulama yang di situ punya santri-santri yang bisa mempertahankan, memperkuat dalil-dalil kiai ini. Di situ hanya ada empat. Jadi mujtahid itu bukan empat. Sak kurang-kurang mujtahid mutlak waktu niku, tapi yang valid sebab banyak santri-santri yang memperkuat dalil-dalil beliau hanya mazhabul arba'ah, wong papat niku tok. Inilah keuntungan orang yang punya santri sing ngalim, ngalim-ngalim. Dawuh-dawuh ini bisa terus terekam sampai kapanpun dan bisa tertulis. Beda kalih cerak penceramah ngoten niku, balak-balik ya apa, tapi santrine wong sak pirang-pirang bodho kabeh, akhire bar ya bar. Lagi to bar ngaji ya bar, enggak ada buku yang tertulis, enggak ada gitu lho nih. Lho, teng riku anune perbedaan nih. Nah, niki sejarah diberikutkan kepada salah satu mazhabul arba'ah. Sebelumnya itu pada waktu ulama salaf tidak terikat dengan satu dari empat. Karena banyaknya mujtahid mutlak. Bagi yang memahami, ya dia akan mujtahid memahami dalam Quran dan hadis, merami hukum, silakan mengambil dari Quran dan hadis tanpa harus terikat mengikuti siapa saja. Kalau yang nggak paham, silahkan mengikuti siapa yang paham dengan tanpa dibatasi harus ikut mazhab ini, mazhab ini. Mergo sik enek kabeh mujtahid, sik pukul-pukul ngalim-ngalim dan mengambil hukum bagi mereka masih mudah, mudahi, gampang-gampangi dan penuh semangat. Niku bedane teng ngriku. Teng ngriki ulama salaf pun paham nggih ulama salaf kali khalaf nggih? Lho? Lah, teng ngriki ulama salaf dan khalaf semuanya sama sepakat ala istihbabi dzikrillah ngatasé den sunataken zikir nang Gusti Allah jamaatan fil masajid wa ghairiha lan liyane masajid min ghairi nakirin saking tanpa den ingkari bisyarti lan syarat zikir. Karenanya ulama salaf dan ulama khalaf telah konsensus untuk disunatkannya zikir berjamaah di masjid-masjid dan lain sebagainya. Walaupun tidak pernah dilakukan pada zaman Kanjeng Nabi. Mergo napa? Beda anune napa? Aling-alinge hijab hujube hijabe beda. Nah, niku bareng-bareng la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sebagaimana yang dikoordinir oleh para imam-imam khususi. Dan nah, walaupun tidak ada dalam Kanjeng Nabi, bahkan Imam Malik sendiri, kalau ada hadis yang ahad diriwayatkan orang adil satu itu saja, anu satu jalur atau dua jalur rawi atau satu jalur rawi. Kemudian kok ini bertentangan dengan para ulama-ulama Madinah waktu dulu Imam Malik yang hidup di Madinah. Ini beliau meninggalkan hadis dengan mengikuti kepada ulama-ulama itu. Kenapa? Yakin ulama sakmono kae niku wis ngerti hadis itu. Nah, dia tidak menggunakan berarti ada alasan yang kuat. Nah, sehingga menurut Imam Syafi'i, Imam Malik, hadis ahad itu tidak diterima ketika bertentangan dengan banyak ulama, dengan ulama Madinah. Nah, demikian pula menurut Imam Abu Hanifah, ketika hadis itu berbeda dengan mayoritas ulama juga nggak dipakai. Atau hadis itu bertentangan dengan kias, bertentangan dengan akal, itu juga nggak dipakai. Nah, lah, gak cocok karo realita cara gampangan ngoten. Makanya di dalam mazhab Imam Malik tidak ada khiyar majlis, walaupun ada hadis yang mengatakan al-mutabayyani bil khiyar malam yatafaraqah. Kenapa? Niku hadis akad. Tapi ulama-ulama Madinah gak menggunakan, mengikuti ulama Madinah nih. Oleh karenanya kalau dikembangkan, ketika ada orang ru'yah hilal cuma satu atau dua orang saja. Padahal ahli hisab mengatakan hal ini tidak mungkin untuk bisa diru'yah. Umur hilal itu masih sangat rendah. Gak bisa diterima nih. Karena mungkin keliru. Wong gak masuk akal kok bisa lihat ya. Nah, walaupun toh fi'lu kulli mumkinin au tarku, tapi tetap tidak bisa diterima. Iki cara Imam Abu Hanifah, cara Imam Malik. Nah, dari Imam Syafi'i, dari Syafi'i beda-beda pendapat. Nah, cara Imam Romli mangkah diterima. Cara Imam itu Imam Syafi'i gak bisa diterima secara mutlak. Cara Ibnu Hajar ya didelok, kalau memang yang ahli hisab itu sepakat dan qot'i, gak bisa diterima. Kok ngaku-ngaku ru'yah. Makanya kalau ada orang mengabarkan tentang masalah ru'yah tapi usia hilal tidak mungkin untuk bisa dilihat, gak akan diterima. Menurut Imam Romli diterima, ya silakan terima Imam Romli. Alasannya hadisnya sumul ru'yati wa afdalul ru'yati. Wa in gumma fa'akmilu iddata salasina, karena Rasulullah nabiun umyun la aksubu ra tau ngisap. Nah, itu tekstual. Ya silahkan, gak apa-apa. Yang sehingga menjadi pembendaraan wacana kita. Tapi yang disepakati di Indonesia harus satu, kalau dua disepakati gak bisa. Wong jelas bertentangan. Ngoten lho. Yes. Semuanya ulama sepakat kesunatan zikir bersama di masjid agar kuat dorongannya untuk mengetuk pintu langit. Pintu langit itu hati kula lan panjenengan niku pintu langit. Karena bukai pintu langit dengan hati kita. Mane hati kita niki diarani, oh bahkan tidak hati, awake niki diarani miniatur dunia akhirat. Alam langit, alam bumi. Sebab penglihatan di langit ada Lauh Mahfud, ada kolam. Di hati kita ada kolam, ada Lauh Mahfud. Di sana ada ars tempat nginjeng Gusti Allah. Di hati kita ada ars. Gini ku sirrun minal asrar. Niku ars. Sangat mulia. Getaran. Wis. Waqad sabbal Imam Ghazali rahimahullah taala zikral insan ing zikire menungso wahdahu khali sijine insan wa zikral jamaah bi adzanil munfarid wa adzanil jamaah. Imam Ghazali menganalogikan, menyerupakan zikir sendirian dengan zikir berjamaah niku seperti halnya azan sendiri dan azan untuk jamaah. Nek azan untuk sholat sendiri gak perlu dikeraskan. Nah, ini padha karo zikir dhewean ini bae. Ya pokok azan awake dhewe krungu terus iqamah. Tapi kalau azan untuk jamaah harus dikeraskan. Sekira daerah di kono sing biasa jamaah niku krungu lek niku masuk waktu. Niki padhane teng kono. Fakama anna aswatal muadzini mongko ketemusune pira-pira suarane wong kang azan akeh, wong kang azan jamaatan iku takta ujir mal hawa. Iso megot, iso tembus jirime hawa. Aksara kali luwih akeh min sauti muadzinin wahid tinimbang saking suarane wong azan siji. Wong azan siji karo azan wong akeh. Wong akeh niku walaupun la ilaha illallah, la ilaha illallah niku saged menembus jirim sing jirim yang kuat. Tapi lah orang satu nggak bisa. Nggak iso, mboten saged. Ya iso tapi tidak aku sing jamaah niku luwih kuat tinimbang wong siji niki wau. Nek swara bareng niku jan mantep mboten. Niku diantarane ngoten. Wong azan bareng wong niku sampeyan kumpul. Panjenengan pasang salon. Salone siji gawe ngaji. Niku gak iso krungu. Mendal. Nah, kalau mendal. Nah, kaya diulingi ben swara nang jero niku ora iso krungu, gak karuan sing krungu nek jaba. Tapi setelahnya diwenehi percagak peron akeh plek saged dadi siji enak ge ngaji punan. Cuma butuh duit. Jane ya ora butuh duit, butuh salon. Wong duduk dhuwit sing nah, dipasang ngoten. Nah, di ora kudu dhuwit, mboten. Lek siji niku anu, napa niku jenenge, mendal ngoten mboten saged. Nah, bukti mau niku saged dibuktikaken dalam suara niku. Mane Masjid Graha niku terus teng Graha niku saran sithik, oh, pan gawe pidato ki apa ora jelas blas, mboten mireng blas. Nah, nggih niku krana kurang akeh. Lah, katene akeh sing golek tek sapa wae sing dipasang urung enek. Jane wis disiapi kengen jukuk ndek toa kono. Pun. Wa kadzalika zikrul jamaah ala qalbin wahid. Demikian pula zikir jamaah dengan satu hati. Iku aksaru apane taksiran fi rafil hujubi, luwih akeh ing dalem oleh nglabeti memutus, membuka atau merobek beberapa hijab. Ini kalau Allah Ta'ala lek menyamakan ati yang sing akeh hijab niku dengan hijaroh. Fayakal hijarati au asyaddu qaswah. Lah syab lakinna liqanillah ta'ala, krana anane Allah Ta'ala iku syabbaha, nyerupakaken sapa Allah al-quluba ing pira-pira ati bil hijarati lan pira-pira watu gedhe. Lan watu gedhe. Lah, watu gedhe sing atos niku lek sampean keplaki tok, plek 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 gak iso pecah. Karo petel ae karone lek plek plek gak iso pecah. Iso dibanter ya dengan keluweng iso dibayar terus beleng beleng pecah sehingga bisa jadi aspal ngene ya. Bisa jadi cor-coran dan seterusnya. Niku dengan dituthuk banter rono ati sing akeh hijabe, gak krungu swara azan, gak krungu panggilan Allah, panggilan sedekah, gak krungu blas. Niku ati sing niku fayakal hijarati au asyaddu qaswah. Bahkan luwih atos. Mergo napa lek watu karo petil karo ganden niku iso pecah. Lek ati kadang diganden, didani ganden ora pecah. Ngoten. Ah, niku atine atos. Tapi niki mboten saged dibuktekno kalih lahir. Bukti atos berarti jajal didelok, ya ora ya panggah halus iki. Ngoten. Wa maklumun anal hajar temen sedune watu iku layang kasiru rasa dadi pecah apa sehat watu ila bikuwati jamaatin angin kelan kekuatane jamaah mustamina kang kumpul kabeh ala qalbin wahid ing atase ati siji. Niki watu gedhen ora bareng ayo tayal. Tayal niku mboten saged pecah. Ngeleki bareng-bareng tayal, tayal ya iso pecah. Cuman kalau istiqomah niku air tes, tapi kalau terus istiqomah sawe suwe-suwe ya iso dekok. Tapi ngenteni pirang tahun ora kudu langsung pecah niku. Cara tobaté niku ngenteni tahunan niku sian. Baru wis karep mati baru sadar. Nah, ngeten. Li anna kuwatal jamaati krana seni kekuatane jamaah iku asyaddu banget ming kuwati saksin wahid tinimbang saking kekuatane seseorang satu. Jadi kekuatane jamaah sudah jelas luwih rusak tinimbang satu orang. Makanya khusus bagi wong sing atine mahjub, atine kaling-kalingan niku zikirnya sing banter, kuat, bersama-sama. Saged paham. Mulane ulama kita niku jan Jenius di dalam masalah niku. Walaupun sing gak paham ah, Kanjeng Nabi ora tau nglakoni leh, beda zaman Kanjeng Nabi. Lah juga Kanjeng Nabi apa niku jenenge, Imam Syafi'i ngoten mawon krungu ayat wailul lil mukadzibin hadza yaumul la yantiqu wala yu'zar wala yu'zanu lahum faya'tadzirun, niku langsung semaput Imam Syafi'i. Kita diceritani neraka guyu-guyu kok. Ya Allah. Lha niku beda banget kali zaman dulu. Imam Syafi'i krungu ayat ngoten niku langsung semaput. Nah, terus sejeng tangi, Allahumma inna a'udzubika minal kadzabin, Allahumma a'udzubika minal kadzabin, ngoten. Karena merasa dirinya niku seperti halnya ketemu karo Pangeran, didhawuhi kaya ngoten, dredeg. Niki sing didhawuhna kali Gusti Allah. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Dua kali sing dawuhna bahwa innama yu'minu bi ayatina alladzina idza dzukiru biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Ayat iku Al-Qur'an nyebut ngono, jajal kaya kula lan panjenengan belas gak cocok. Idza dzukira innama yu'minu idza dzukirallahu wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, idza dzukirallahu kharru sujada. Ketika krungu nama Allah disebutkan, langsung kharru, jungkel sujud. Itu ora. Kadang-kadang ngopo apa? Krana gak wedi blas. Ngoten. Makanya sing wong kaya ngeten iki maduke lek zikir dijak banter dan bersama-sama, sehingga diatur oleh para ulama-ulama kita, dibudayakno sakwise salat dikongkon zikir bersama dengan suara, dengan banterna suara. Niku kena ngobati kaya ngoten niku. Wong sing ora paham karo maksud lan tujuane wong tuwa ngarani lek niku bid'ah, mergo ora ana hadis sing merentahno. Lho, ini sing ngene. Ah, kemelinti niku jenenge, kemelelet. Pun.